sampeyan tansah nyembah, tansah mundi kalih ingkang guru inggih menika pun Begawan Durna. Ning akan tetapi menapa guru niku pantes sinembah, menapa pendhita mbuh menika sinten kemawon sing sampeyan aosi, sing sampeyan ajeni, sing sampeyan bekteni, napa pantes dipun sembah lan napa pantes dipun ajeni menawi sampeyan piyambak midhanget nek guru sing sampeyan pundi sing tansah sampeyan sembah, sampeyan aosi, sampeyan bekteni ngelek-elek wong liya teng ngarepe sampeyan. Wah, Werkudara ora trima. Sampeyan ora trima mergo kula wani karo gurumu. Sampeyan ora trima mergo Bagong ngelek-elek Begawan Durna teng ngarepe sampeyan. Kula ya ora trima. Kula ora trima bapak kula dielek-elek teng ngarepe wong akeh. Tata trap silanira. Ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta Niwang Agung Mugya ngayomi maring Praja Ngendra Prasta nuwun mangke Bapa Penemban. Kados pundi nggih? Dereng ngantos purna anggen kula nampi sabdata dawuh pangandika Paduka Bapa Penemban Kumbayana. Teka sak mangke kula nampi sawanipun nala garing kadharaken dening Panakawan Bagong kamangka boten dipun timbali nggenya sowan. Kados pundi Bapa Penemban? Ah, nuwun sewu, nuwun sewu. Kere-kere iki sore-sore do munggah. Kraton iki karepe kepiye ta? Ah, nuwun sewu, nggih nuwun sewu. Kula kinten bab Purbawasesa anggen paduka anak Prabu Darma Kusuma badhe anjenengipun dumateng kawontenaning pasewakan kula pasrahaken nggih mawon. Inggih. Senajan to menika namung wong cepete, senajan to menika namung derajate ngaceplik. Nanging mbok menawi sawanipun ngemu wigatos, nanging menawi mboten ngemu wigatos, anggenipun sonten ing pasewakan negari Ngamarta. Nah, wong loro niki kan minggat mawon. Diparingi den 10.000 terus kon lunga. Inggih, liripun kados pundi? Mboten ngangge lir, mboten ngangge sebab. Oh, kula niki mpun apal. Bagong niku saya. Ndek utang kalih kula 700 mboten disaur sepriki. Kula nganti bingung. Pendak-pendak kula tagih semaya. Pendak-pendak kula tagih ngenteni pitike payu. Kamangka kula sawang sanikipun mboten dipitik, teges ampun payu kabeh. Oh, wantene kok dereng nyaur utange niku Bagong niku. Inggih. Pun dangu nggih, pun dangu. Nek sowane niku ngemu wigati ya dipun lajengaken ning menawi mboten wonten wigatosipun, nek sowane ming arep njejaluk dipun paringi 10.000 kemawon. Kula mengki tak dono driyah 2.000. Inggih Bapa Penemban inggih. Ora mengko dhisik nala garing sawise asa kang dadi napas asat kang dadi riwe padha kanthi slamet anggonmu sowan ana ing negara Ngamarta. Nala garing apa dene Bagong? Aduh. Nona met masang kaliman tabit tinebihna ing iladun idum mawing tawang tuwang. Siji wae Mas, tinting siji Mas aja 6 Mas. Nuwun sewu sinuwun. Anggen paduka Gusti kula sang nata sinuwun Prabu Sri Darma Kusuma.
animbali dhateng pratanipun ingkang abdipun Nala Gareng inggih ingkang abdipun Pandhu Bregula. Sowan kula anggen paduka timbali anggen paduka bagiaken wonten Praja Negaring Indraprasta sowan kula tebih saking rupita sinaket mamring karaharjan niring sambikala nirbaya nirwikara. Iya non wondene sowan kula samangke saderengipun matur ingkang langkung kathah kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk wonten ngersanipun Gusti kula Sang Nata Sinuhun Prabu Puntadewa. Wontenipun menawi kathah lepat kathah klentah klenru aturipun ingkang abdipun Nala Gareng kula nyuwun lumebering sing samudra pangaksami. Iya Nala Gareng sira atur bekti ana ngarsaning sun mboya liwat pangestuning sun tampanana. Ha iki sendika sampun sanget anggen kawula mundi dadosna jimat paripe dayananing kasantosan gesangipun ingkang abdipun Nala Gareng. Paring pangestu paduka badhe kula kapetekaken wonten ing jaja rumeketing wedaya dadosaken cahya nercaya daging rakayuwanan. Sowan kula manggih widada lan sowan kula sampun mboten ngirang prayogi. Ponokawan Bagong padha kanthi slamet sowanmu. Bojleng-bojleng iblis lanat padha jeng-jengan. Desmalane ngrat panus maning jajalanan gelak-gelak ing bumi iblis lanat. Sing apik to matur sowan ngersani ratu ki mbok ya tata basane ki sing bener. Ora bener piye kaya ngene ki ya bener. Ora bener rak mungguhmu. Lah nek aku bener bae. Ya wis, ya wis. Kowe iki dikomangi wong tuwa ki sak ngeyel tenan. Ora kok le ngeyel wong ki ndek prinsip dhewe-dhewe ren. Iki relevan tumrap aku, ora relevan tumrap kowe. Oh, ya ya. Awek berkah pamujinipun Sinuhun Prabu Dubriksa. Kok Dubriksa ibu to? Siapa kaya? Puntadewa. Sinuhun Prabu Darma Wasesa inggih Sinuhun Prabu Darma Kusuma. Sawanipun ingkang abdipun Ponokawan Bagong manggih wilujeng sinuwun. Mboten langkung kula ngaturaken tebas iti sekul bintuling ron kelapa. Apurta bala telepar kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Iya Ponokawan Bagong. Ora mengko dhisik. Terus pundi? Aku gumun ing atase sowan Nalendra kok mung nganggo kathok kolor. Mongko mung bligung ora kelamben. Niki mboten kok bligung mboten niki adat lupi ingkang sampun kulampahi wonten ing dusun kula ing Pringapus mriki. Menika naminipun tradisi ngligo. Iya nggih, menika basahan. Iya. Basahan iki nek cara manten kae. Ya men, iki ora basane terbasah-basah. Iya Ponokawan Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Ya enak sampun mboten kirang anggen kula nampi. Malah menawi wonten kirangipun badhe kula suwun malih pangestu paduka. Prayogakna sampun mboten kirang sekecap. Anggen kula sonten negari Ngamarta sampun pikantuk lungguh lan aruh ingkang dereng namung sugihipun. Kowe iki daya ki mbok ya sing ngajeni karo sing di omah sak ora-orane kowe iki ditata krama. Ayo lumrahe wong mertamu ki disuguh. Ngono lho, pahit wae ora apa-apa aku. Karep-karep megang. Apa? Ponokawan Gareng lan Ponokawan Bagong padha kanthi slamet sowanmu. Awit berkah pamujinipun Sang mrika. Wah. Lek Durna. Slamet sowan kula, Lek. Bekti kula katur. Iya. Wah, ngundang pendhita kok sageleme dhewe lak-lek. Wong sampean niku adik kula kok ya kula mbasake anak kula kok ya. Anak kula nek ngundang sampean niku, Lek. Kula karo sampean niku tuwa kula. Ya, sakarepmu. Nggih. Tak tampa sembahmu pangestuku tampanana. Sampun sanget anggen kawula pundi. Oh, wong edan Bagong wong kere, Bagong wong mlarat, Bagong wong goblok, Bagong padha kanthi slamet tuanmu. Sik penemban. Sadurunge kula nampi pambagyara harjanipun sang penemban. Sapa kira jenenge, Kang? Durna. Langkung rumiyin kula tak ngluruske
rembug langkung riyen kula tak napa niku jenenge apa ora sah nek kowe ora iso basa kuwi ora sah basa kusik Mbah saurunge aku nampa pambagya raharjamu aku tak ngluruske perkara sing mau wis ta ngendikake perkara sing apa sing endi mau reng ayo mbuh wah kowe iki ngrungokke rembug ya karo ngrekam kok ya sing perkara sampeyan mau lho ngendika nuwun mangke anak Prabu Darma Kusuma nek pancen praptanipun kere gedibal menika ngemu wigati nggih dipun lajengaken nggih dipun perambakan ning nek umpama sawane menungsa loro niki mung arep jejaluk pun mengke diparingi dit 10.000 kula tak urun 2.000 mengke riyen napa miturut sak piturutipun sak mangertos presanipun Penemban Durna niku napa kira-kira kula niki wong sing sak kere-kerene napa miturutipun Penemban Durna kula niki wong sing ora ndedet babar pisan kok sampean ngendika pun dipun paringi dit 10.000 gak kan minggat dikira ora nglarake ati napa priwan ature sampean sing kaya ngoten nek mung duit kula niku nggih nguruki pertapane sampean turah-turah ning kricik kabeh ngaten jelengane anak kula sik Mbah sampean ki aja sok waton ngempuke watu ngantoske barang sing wis empuk ngaten dadi nuwun sewu sampean ki ngendikane mau ngremehke karo Gareng ngremehke karo Bagong nuwun sewu kula pancen kawula cilik blegere jan kula niki wong ora duwe ning ingkang mangeja wantah wonten ing angganipun Kang Abdipun Bagong menika ingkang manitis wonten angganipun Bagong menika dewa Penemban dewa sapa sing nitis ning anggamu Bathara Kala wah Bathara Kala ki dewa Sukerta kakne sapa dewa sing apik ana ora rasa dewa-dewonan mboten dewa-dewonan mboten enten dewa sing nitis teng kula ning senajan to ngaten kula niki kawula cilik sowan kula teng mriki niku pun ditampi kalih Sang Prabu Darma Amisesa inggih sinuwun Prabu Puntadewa sampeyan teng mriki ra ya ming dayah to Mbah ora ana jamak lumrahe wong apa jenenge ambuh wong nindakake kewajiban padha-padhale daya kok arep mundurke karo padha-padhale daya niku nek cara kula sakarepmu aku ora arep rembukan karo kowe oh pambagya raharjaku arep tak tampa arep ora tak tampa sakarepmu nggih pun bakti kula katur Penemban ya tak tampa pangestuku tampan ana nggih ora apa-apa lah loro ati ya ming apalah daya diriku yang hanya seorang biduan sambunge apa kok sing seorang biduan ora Nala Gareng lan Bagong padha kanthi raja pangestunipun sinuwun Prabu pun sapa niku sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna sowan kula wilujeng sinuwun mboten langkung kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ya Nala Gareng pangestuku tampan ana ha inggih Bagong padha kanthi slamet berkapamujinipun sinuwun Prabu Ndarawati bekti kula kunjuk sinuwun sowan kula wilujeng ya pangestuku tampan ana Bagong nggih sampun sanget anggen kula pundi Nala Gareng apa dene Bagong padha kanthi slamet pamujinipun Ndara Werkudara sowan kula manggih wilujeng Ndara bekti kula kunjuk nggih Ndara Werkudara bekti kula kunjuk yo tak tampa ora lewat pangestuku tampan ana nggih kula gegem nggih kula pundi Bagong lan Nala Gareng padha kanthi raharja sowanmu oh nggih Ndara Janaka bekti kula katur iya tak tampa nggih Ndara Jarmaka Susila Werdaya pun wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk nggih Ndara nggih pripun garwane tesih keleng napa pun tesih kathah napa pun keleng arep ngopo ndak mbok menawa enten elek-elekane kula gelem ngopeni kok ora ana ya kanggo kabeh waduh terus pripun niku le nganggoke napa sampean ndek piranti dobel ngono kok kanggo kabeh niku ora celemongan kowe
Ya ora mokal kaya drijine jempol kabeh. Nolo Gareng. Kula wonten dawuh. Gawe kaget sowanmu tanpa tinimbalan ana wigati apa. Saderengipun kula ngaturaken nyuwun pangapunten ingkang kathah wonten kersanipun Sinuhun Prabu Puntadewa. Wondene menapa tengking dados darunanipun ingkang atipun Nala Gareng sowan wonten ing negari Ngamarta menika. Nuwun sewu. Sepisan ngaturaken sembah saking bapak kula pun Semar kunjuk wonten kersanipun Sinuhun Prabu Darmakusuma. Iya tak tampa. Nggih. Ingkang dungkap monggo kalih. Nuwuni dhateng menapa ingkang sampun kula aturaken bilih bapak titip sembah kagem Sinuhun Puntadewa. Kula menika namung minangka duta penglawung saking Bapak Semar. Duta panglawung, duta kongkonan panglawung tegese Rajapati. Sapa ingkang tekaning pati Nala Gareng. Lho, mboten sida, Dik, mboten sida. Sing konsisten gepuk cengelmu lho kowe. Duta penglawung iki Rajapati. Teges umpama aku sowan mrene ngaturke duta penglawung ngaturke sripan. Ya iya, Iya. Mboten sida ngaturaken duta penglawung nanging kula minangka duta kongkonan saking bapak kula pun Semar Badranaya. Bilih kula kedah sowan resanipun Sinuhun Prabu Darmakusuma wonten menawi dados wigatoosipun. Sowan kula menika minangka lidah sinambung saking bapak kula kedah ngaturaken menapa wontenipun. Kahanane apa Nala Gareng? Punapa tamira ingsun prihatin Mas Pagong mijil tuhu dahatan po karya sangkang rinemakan Gusti kelong renu sak sekaranyo om Kisruh men aku seneng nek kanca-kanca kisruh. Nyuwun pangapunten saderengipun sinuwun. Wontenipun kula sowan wonten mriki menika. Kula namung badhe matur bab awontenanipun Bapak. Nggih. Bapakmu kena ngopo Nala Gareng? Piye Kang? Ngono, bapak meh modar. Wah, cangkemmu kowe ora. Aku ngaturke wis ngati-ati tak jaga tenan subasitaku mah bapak modar. Ajeng tumugi ning Sirna. Bedane apa Kang kowe iki wis ora usah sedih-sedihan. Sinuwun. Napa niku sowan kula wonten mriki menika namung badhe matur bilih sak mangke sampun wonten 3 candra ri kalenggan sak mangke bapak kula pun Semar Badranaya menika nandhang yadi. Tegesipun menika bapak menika nembe sakit, bapak menika nembe lara ya Kang. Nggih, stroke. Ya ora kok stroke ora. Bapak kumat tedune. Wantil dasmu kowe ora. Kajeng dioperasi niki. Bapakmu nandhang rogo nggih. Mas, kula goleki syarat serana dukun mrika-mriki mboten kepanggih, mboten saged damel serana damel waluyaning bapak. Kula betateng dukun Magetan mboten mempan. Terus kula teng dukun Jombang. Dukun Jombang nggih mboten mempan. Kula teng dukun Ngawi. Terus dukun Ngawi malah ndadekke saya edan terus
Kula mringgake teng bapak. Pak, mbok kowe bunuh diri wae aku ya. Kowe iki ya mung padha ndene kaya aku kok reng iki. Pokoke sakitipun bapak mriku sampun prasasan mboten wonten tambanipun. Sakite bapak kaya wis ora ana tambane, wis ora ana serana sing bisa dadekake serana waliyanipun bapak inggih menika nggenipun nandhakira ingkang kados mekaten. Lah niki wau sonten kula bar salat magrib niki sarung kula niki tesih kula nggih sabukan niki kula niku bar salat magrib. Lah kok bapak niku bengok-bengok. Critake, Gong. Nggih. Gareng niku bar salat magrib. Iya, Bagong, nggih. Lah kula kalih Gareng kalih Petruk rak ngumpul teng ngemper, teng nika emperan ngarep omah nika. Iya. Cara mriki balkon ngoten. Niku nembe do wedangan niku tiba-tiba bapak niku saking jero kamar niku ya ngaten niku. Lah kula cah telu kaget, brubut mlayu teng jero, Gareng nyincengke sarung terus dienggo sabuk ngaten niku. Nggih. Lah kula takon sing pertama teng arep dhewe tak kula. Ngapa to, Pak? Ngeget-geti. Tangga gedho salat magrib kok wayah surup-surup ngene bengok-bengok. Jebule anu, kepiye Bagong? Jebule anu Bapak sumuk. Meng njaluk dikipasi. Lah kula gedhek sirahe kula ngoten kene niku. Lah mung sumuk kok mbak ya jeluk-jeluk sing alon rasa bengak-bengok. Jarene nek ora ngono anak-anak ora tanggap men. Kula teng mriku niku mboten tau diwongke. Kula ngopeni bapak niku ora tau diwongke. Nggih niku. Lah sapungkure bapak dipun dangu. Sapungkure bapak bengok-bengok yang-yung ngaten niku kau. Terus bapak ngendika, monggo radan sabene bapak niku catur netra kali anake mbarep. Wong kula niki anak mbarep niki ming dipasrahi ngopeni adi-adine celeng niki napa. Bagong niku alih Petruk niku kula sing dipasrahi goleke dhuwit niku dipasrahi ngopeni niku. Lah napa mboten kula niku sing kekeselen ta sinipun. Lah dumadakan bapak niku paring dawuh kalih kula. Nala Gareng, leh ku lara kuwi jane ora kok lara fisik. Ora kok kumat tedhunku ki ora. Ning aku ki mung duwe gagasan, aku mung duwe unek-unek. Nek Sinuwun Puntadewa ki wis ora tau kok jeneng wis suwe ora tau kok nimbali karo pratane Semar. Yen to Semar ditimbali sowan ning negara Ngamarta kuwi wis umum, merga Semar kuwi minangka kawula cilik sing kudu nindakake kewajibaning kaprajan. Lah bapak ngendika, sing ndadekake bapak mikir nganti kaya-kaya dene wong lara niku jebul tinemunipun bapak niku kepengin dipun tinju. Ditinju kuwi dikapake, ditinju mriku dipun pias. Kuwi ditinju ya nyuk, ditinju Christian. Oh iya. Gerejane ya. Pemain bulu tangkis. Wah. Ngawur ora. Christian gak pemain bulu tangkis. Apa? Sepak bola. Lah saya nemen. Bapak paring dawuh. Aku ki mung kepengin ditiliki kahananku. Merga kepiye-kepiye ya. Semar kuwi dadi perlambange kawula cilik, banjur Sinuwun Puntadewa sartane Pandhawa pejabat-pejabat negara Ngamarta kae dadi perlambange wong gedhe, dadi perlambange wong kang duweni jabatan kalungguhan derajat pangkat saenturune. Lah wondene menapa tingking dados gegayuhanipun bapak kok kepengin dipun tiliki kawontenanipun wonten ing Karang Kademel menika. Bapak dereng ngendika kalih kula. Bapak mung ngendika, kowe sowan ning negara Ngamarta to, Le. Kowe cah loro tak kongkon. Kowe Gareng karo Bagong sowan ning Ngamarta, boyongen ndaramu 5 cacahe. Nek kana lungguh Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna, sisandene boyongen ning Karang Kademel. Bab perkara apa wigatine, mengko aku dhewe tak sing matur ngersane para Pandhawa, kowe ora sah, ya kuwi ora sah ngerti apa sing dadi wigatine. Ngaten menika. Mengaten menika menggah aturipun Bapak. Kalih anu, Ding. Saderengipun mboyong ngendika nek Bapak kan dawuh kalih kula mboyong para Pandhawa gangsal menika Bapak nggih dawuh. Dawuh kepiye, Bagong? Sisandene, Gong.
nek Pandhawa rawuh ning negara utawa Padukuhan Karang Kadempel sisan kon ngasta ya mundi wujuding pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada. Nek Sinuwun Kresna ya lenggah ning negara Ngamarta ya kon rawuh ning Padukuhan Karang Kadempel sisan ngasta wujude senjata cakra, wujude kembang apa reng? Kembang bangke. Dudu. Kembang Wijaya Kusuma, kembang Wijaya Mulya karo ngasta wujude kaca paisan komplit sak set, sak perangkat, sak tendha panggung, sak gamelane, sak pirantine kabeh sak enturane kon beto rawuh teng Padukuhan Karang Kadempel. Niku ature Bapak Pandhita kang kinarya wangsit. Pindha kombang isep matu sarining tawang mijadukane rosang pinandhita ponang garot kanan riwe kumri wis bocah ing rawis yen sinapeta mring sagedheng murup dadi tahana desmalaning rat manus maning jajalanat gelak-gelaking bumi iblis lanat nun sewu penemban. Lah kok sak mangke anggen kula matur kalian Sinuwun Prabu Puntadewa sing maju sajak arep menehi dawuh kok penemban Durna. Mengke riyen penemban. Sampeyan anggenipun majeng pilenggahipun ngadhep nala Gareng kalih Bagong kok kaya-kaya ngemu sasmita ingkang ora nrimake anane Bagong kalih Gareng swanteng mriki. Engko sik. Loh, sik kowe aja guneman sak gelemu dhewe. Kowe aja ndememeng. Aku tak omong karo kowe Nala Gareng. Kados pundi? Aku tak omong karo kowe Bagong. Nggih, kados pundi? Menapa sekedhipun aturipun Nala Gareng dhateng Sinuwun Prabu Puntadewa menika ngemu kalepatan menapa mboten damel renaning penggalih Paduka Sang Pinandhita. Ngene ya. Ngene. Tak omongi. Kowe mesti wae tuwuh tandha pitakon sakjroning atimu kena ngapa kok Durna kuwi ora adat saben sowaning negara Ngamarta. Oh, lah kok sak mengko Durna prapta ning negara Indraprastha sanesane para Pandhawa. Nggih. Blaka suta mawon menemban. Kula niki jujur kula bingung, kula kaget. Anake Begawan Durna niku adat saben teng jejer negara Ngastina. Lah niki jejer Ngamarta kok Durna tekan mriki niku enten wigati napa, ngemu werdi napa. Sartanipun mbok menawa Begawan Durna arep dawuh karo Pandhawa terus sing arep didhawuhke apa? Ngene. Tak jarwani. Das pundi? Anane aku pratorsane anak Prabu Darma Kusuma kuwi mergo aku arep nyuwun ngambil sepisan wujude pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada. Nggih. Ping pindho aku arep nyuwun ngambil wujude Sekar Cangkok Wijaya Mulya ingkang samengko wis diasta dening anak Prabu Sri Bathara Kresna kamangka panjenengan uga rawuh ning negara Ngamarta. Nggih. Salajengipun wujuding pusaka kalih menika badhe dipun damel sarana menapa? Ngerti ya? Pertapan saka 5 bakal nganakake wisudan. Kamangka dawuhing para dewa yen to Begawan Durna kepengin supaya besok siswa-siswane ingkang wis lulus sartane wis lulus saka pendadaraning saka 5. Samengko yen to kepengin siswane bisa migunani sartane bisa nggunakake kanthi bener becik ngilmune ingkang tak paringaken saring siswaku. Oh, kudu diseranani ditumbali kanthi wujuding pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada sartane kembang Wijaya Mulya. Mula kang saka kuwi praptamu ning negara Ngamarta iki wis kalah dhisik Nala Gareng. Praptamu ning negara Indraprastha iki wis kalah. Kalah dhisik, kalah cepet karo Begawan Durna. Kersanipun Penemban Durna kados pundi? Nek sampeyan ngendika Gareng karo Bagong kalah dhisik ya, Gong. Heeh. Terus sambung rapete napa, hubungane napa kalih sampeyan nyuwun ngambil wujuding pustaka. Lho. Anane kowe prapta mrene kuwi rak kowe arep ngewangi karo bapakmu. Ya apa ora? Nggih, pangestunipun nggih. Bapak nyuwun Pandhawa gangsal rawuh teng Karang Kadempel. Ya. Sinambi ngasta wujudipun pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada kalih Sinuwun Darawati ngasta wujude pusaka komplit. Ngene.
Bapakmu kuwi mung kawula cilik. Bapakmu kuwi mung wong loro saudon telu saurupan. Bapakmu kuwi mung gedipal 17. Wong elek nyolok mripat. Bapakmu kuwi mung wong kere, wong ora duweni derajat pangkat. Aja kok derajat pangkat. Bondo donya sartane panguwasa kuwi ora gablek. Bapakmu ora ndarbeni. Lah kono ngapa ning atase anak Prabu Puntadewa sartane Pandhawa kuwi wong agung lho, Nala Gareng, wong agung. Dudu wong baen-baen. Oh, kuwi Priagung, kuwi Nalendra, apa meneh anak Prabu Puntadewa kuwi sing sinembah dening kawula sak negara Ngamarta. Lah bapakmu ki ya kawula negara Ngamarta. Lah kok delangap-delangap aturmu ngandhake yen to bapakmu kepengin dirawuhi Pandhawa 5 jangkep. Apa ora jeneng cecak nguntal cagak. Cebol kayuh wulan wuta ngitung lintang bapakmu kuwi. Kowe mung gila kono. Katriga mulung mangremping wadya. Makirinana nanggono renang kono. Etan-etan menungso ora tatanan. Wis bener sing dadi pandugane Bekawan Durna yen to sak mengko aku ngelek-elek Semar mesti Bagong ora trima. Bagong mijil. Jan aku ora trima penemban. Sampeyan arep ngopo kowe? Nek aku ora nrimake mergo sampeyan ngelek-elek bapak kula, nek aku maju wane karo sampeyan terus sampeyan duwe pemenang apa? Mengke riyen sampeyan aja waton bisa ngucap lho penemban. Niki teng Datulaya, niki teng Pasewakan. Nek ajeng Bantayuda, nek ajeng elek-elek bapak niku ampun teng mriki, ning mengke teng alun-alun nek Pasewakan pun bubar. Ngoten. Sampeyan ora apa-apa ngelek-elek bapak, sampeyan ora apa-apa ngelek-elek Semar. Ning wonten tanda kutip wonten syarat serananipun sampeyan ling elek-elek Semar ming teng ngarepe Bagong tok lan sing ngrungokke ming kupinge Bagong tok. Tapi sampeyan elek-elek Semar teng ngarepe wong akeh niku sing gawe gusar manah kula. Waduh, gusar barang bahasamu. Men pengikuti Dodit Mulyanto. Terus kowe arep apa nek kowe ora trima nek kowe gusar sakjroning atimu ora trima karo atur Bekawan Durna kowe arep ngopo? Ha nggih, gelem mboten gelem kula pun sandangan training ngenten iki. Paripaksa sampean kedah ijen padha ijen mungsuh kalih kula. Janji sampean ora mempertanggungjawabkan. Sampean ora tanggung jawab apa sing wis sampean aturke lan sampean ngendikake. Janji samengko sampeyan ora tanggung jawab, sampeyan ora nyembah dlamakane Bagong sing bareng midak telek niki. Mergo sampeyan ngucap ngrasani bapak ngelek-elek martabate bapak teng ngarepe wong akeh. Aja takon dosa menemban. Pertapan saka 5 tak bumi angus. Ora wedi, ora wedi. Ora wedi. Oh, arep gawa wadyabala sak akeh-akehe saka pedhukuanmu ing arek kadempel. Aku ora wedi. Kalah akeh karo wadyabala Sata Kurawa. Oh ya. Ya kowe. Apa dikira Bagong mung wong ijen, wong siji mungsuh wong 100 apa dikira Bagong wedi? Ya oke penemban oke. Samengke sampean menang, sartanipun angsal pikantuk mboyong wujudipun pustaka Jamus Nyangjimat Ilmu Sata kalian wujudipun Sekar Jangkak Wijaya Mulya watanisa nglangkai kuandane Nala Gareng. Apa? Sing duwe wenang tumrap pusaka loro kuwi mung sing kawogan. Sapa? Ayo sing kagungan. Wujude Sekar Jangkak Wijaya Mulya karo wujud pustaka Jamus Nyangjimat kuwi sing kawogan, sing kagungan Silun Puntadewa karo Sinuwun Kresna. Heeh. Lah kok kowe muni sampean wenang mboyong wujuding pusaka loro waton iso nglangkai kuandane Nala Gareng. Anggepmu apa? Aku nang kene iki ming apa? Nampa dawuh pengendikane bapak aku kon mboyong Pandhawa ora kon gelut kok ora kon ora njaluk dilangkai kuwandaku kok ora. Ya wis ora sida. Wah.
Wong kok ra konsisten mulak-malik ature. Ngaten Mbah. Nek sampean kira-kira ora nrimake anane Bagong, pun teng pundi anane wong Bandayuda? Dudu nang kene papane neter kadigdayan. Karepmu arep piye? Medal Jawi kula dherekaken, kula glandang pusaka kadewatan. Wah, piye kae? Ngapunten sinuwun, Panakawan Bagong piye? Kula saya ora saya ora nrimake sepisan Begawan Durna muni elek karo Bagong. Iya. Begawan Durna napa niku ngucap ngrasani bapak teng ngarepe wong akeh. Sak banjure ping pindhone Begawan Durna gawe runtik adine Sang Tapa Pak Pangeran Bagong. Niku gawe lara atimu lire piyen niku lho mengke riyen gareng niku kakang kula kok didukang janggute niku kula ora trima kula ajeng medal Jawi nyon pamit prayogaken rawuh pirembakanipun. Waduh ngopo iki? Aku arep metu kok ditahan. Wong arep metu kok dimpet. Aku arep metu kok ora oleh iki. Ngapa iki? Mandeg. Pripun? Mandeg. Wah, nek kowe sing kabekti karo Werkudara, aja mbok pacut lemu arep metu njaba. Mbok kula mboten entuk metu njaba niki. Ora. Ya pun kula tak medal teng jero mawon nggih. Mandeg. Waduh iki piye iki aku dicengkemake piye iki aku piye iki aku Pripun Ndara? Waduh aduh cilaka iki sing akon kowe wani karo Durna bapakku sapa? Liripun kados pundi? Sing akon kowe kon maneni aturi Durna bapakku sapa? Sapa ngaku? Yo. Ya ora ngono kuwi to. Aku ki mah dadi nek ngene iki aku dadi pekewo karo sampean to iki ndi to iki lingguane kok adomen to iki. Rene. Kula penak teng mriki kok. Rene. Kae lho kowe dikon rono. Ya ora ngono no. Menungsa ora tatanan ratu kok dijoroke sak geleme dhewe. Sampeyan ya sak geleme dhewe, kula niki wong tuwa kok dicorok-coroke. Pripun? Sing ngakon kowe wani karo Durna bapakku sapa? Mboten enten sing ngakon. Lah pripun? Kowe ngerti apa ora? Mboten. Wah, mula tak kandhani. Anggere dikandhani wong kula mboten ngerti. Kowe ngerti apa ora yen to Durna kuwi sing meneng ilmu karo Werkudara? Ngerti. Banyu suci Parwitasari sing maringi Begawan Durna. Nggih to? Iya. Sampeyan tansah nyembah, tansah mundi kalih ingkang guru inggih menika pun Begawan Durna. Ning akan tetapi menapa guru niku pantes sinembah, menapa pendhita mbuh menika sinten kemawon sing sampeyan aosi, sing sampeyan ajeni, sing sampeyan bekteni, napa pantes dipun sembah lan napa pantes dipun ajeni menawi sampeyan piyambak midhanget nek guru sing sampeyan pundi sing tansah sampeyan sembah, sampeyan aosi, sampeyan bekteni ngelek-elek wong liya teng ngarepe sampeyan. Wah, Werkudara ora trima. Sampeyan ora trima mergo kula wani karo gurumu. Sampeyan ora trima mergo Bagong ngelek-elek Begawan Durna teng ngarepe sampeyan. Kula ya ora trima. Kula ora trima bapak kula dielek-elek teng ngarepe wong akeh. Nek mengandhake ora trima, padha kita ini sama-sama membela bapak. Maka dari itu sudahlah nak. Sudah. Pulanglah nak, ibumu marah. Sambung rapete opo? Dijak patu, jak guneman malah puisi. Sampeyan ora trima.
Kudune sampean ngerti gurune sampean ndek patrap sing kaya ngono ki nek pancen nyata sampean murid sing ngabekti sing ngajeni karo guru sampean ngerti patrape bapakmu gurumu sing kaya ngono ki kudune dikandhani mergo gurumu kuwi nandang luput nek pancen sampean ngaosi karo gurune sampean ngoten wah nanging kowe wani karo Durna bapakku gawe runtik atine Werkudara runtik karepmu ora karepmu kula teng mriki niku sawan kalih Sinun Puntadewa ora sowan teng sampeyan kok. Nek sampeyan arep ora nrimake karo patrape Bagong sing sajak wani kalih Begawan Durna, ha monggo nyododo ndi dodo. Ngono wae padha lanange kok ora. Apa kira-kira kowe kuat nampani dayane Werkudara? Kuat mawon, mengke kula sangga sak RT mengke kuat mengke. Pun ngaten mawon rumangsane apa? Wah. Ono kawane janji ra mendho karepanmu nggonmu wani karo guruku. Kelakon mati saka tangane Bendara Putri.